Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman dulu ya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Lama tidak ketemu ya? Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat loh Mbak? Sehat. Kabar seneng. Tak benarkan apa gimana? Hah? Tak benarkan apa Oh gimana? enggak. Iya. Alhamdulillah sehat tuh Mbak. Sehat Mas Berangkat Akbar. dari Solo jam. Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah sehat tuh nggih. Sehat Mas Akbar. Aku orang duwe pacar. Aku siap jadi pacar. Iya. Sampai goblok syukur. Mas Akbar. Apa? Mas Akbar. Umpama aku orang duwe bojo. Aku siap 24 jam jadi bojo. Oke. Dalang kok boleh dalang dewi. Kok dia kan bintang itu kok bayari kok ora tau mantek. Nyanyi tak. Aku tak bagian. Rembulan ing wayah wengi. Ono lho Mas Konat. Sik. Baleni. Aku kok krungu tok iki mang apa? Tarik ngene kok tok. Oh ya sabuke yo. Sabuk lho. Efek timang iki lho Mas. Sabuk kene natap ki apa ki angin. Angin. Tidak mungkin. Piye lho sing anu aku kok. Iya Mas. Iki sapa ora digerakne ngono kuwi? Enggak iso pisan kan Mas. Sing kecil tadi. Contohnya bisa ngasih Mas. Janji tresno di seksani. Ingkang hidup ing Oh, iso ndak ngono kuwi? Oh no.